iki karo ngaturake lelagon, aku tak golek kanca omong no. Oh, golek kanca omong. Heeh. Iya. Iki ana sinden tambahan no. Oh, ngono. Mbah jarene sinden kok ngendi ngono aku ya ora ngerti. Heeh. Ning jarene kanggo keselamatane warga dusun Banu. Oh, ngono. Heeh. Aku mau diweling karo panitia Mas Akbar. Murih selamatipun warga masyarakat dusun Banu, kula pesen titip kudu ana sinden Rainaga no. Oh iya. Ana. Ya diunggahane. Diwalik slendro. Serampatke. Yo, coba kaya ngapa? Ya. Iki lho, terokno aku. Ngono mandeg. Resepe ngene. Dilebokne sak. Iya. Nyekel mik. Carane iki ngene iki. Dilebokne sak. Ngonak mandeg. Pengen mbok baleni ora? Pun mandeg yen sampun to, Mas. Lho, balenono njajal. Oh, wegah. Terokno aku. Dalem? Terokno aku. Njajal iso ora nek mbok lebokne sakmu. Jajal, ya tak balik neneh ya. Kita guang rene neh.
padha lanange ya bener. Mbok wong edo ki mbok ngewangi aku to padha edono lho ya kok iso. Mas aku ngono kok ora iso lho. Angel Mas kadang nek ora padha lanange. Wah iya. Lho kowe kaya wedok-wedok. Lah niku lho kadang niku sempinen apa kan? Apa? Sentimen. Sempinen. Lah nggih sempinen niku. Wilujeng dalu selamat Nggih, malam. Wilujeng dalu. Ini toh sinden pesanan khusus panitia ini toh ternyata. Ya Nggih. ampun wong wedok kok asu. Ayu ding. Ayune saking ayune malih asu ngono. Benjegok ki dalange kuwi. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ngaten, nggih. Perkenalan dulu terhadap warga masyarakat Dusun Banu. Coba asmane sapa? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iso salam taku? Iso salam. Wong santrine Kiai Sakdun. Iya. Oh santrine jenengan Ya nggih? nggih to, Oh, aku iya, anggaran dijak ngriku ngene. Panjenengane Mbah Yai Ali kuwi. Oh iya. Mas kok Mbah, sik piyantune sik timur. Asmane sapa asmane? Ayo perkenalan sik perkenalan. Hai. Duh, kok gedimen Oh, suarane. terah cangkeme Mas. Nggih. Nggih. Perkenalan yo namanya siapa? Nderek pitepangan kula dipun paringi nami Tumpuk. Tumpuk. Wong santri kok jenenge tumpuk lho. Lah niku enten maknane kok Mas. Maknane tumpuk itu apa? Tumpuk. Ayo, artine apa maknane? T U M P U K. T. T. T niku takwa. Kita sebagai bangsa Indonesia harus takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Betul. T niku Takwa. Hebat kok ya iso ya. T pertama itu artinya apa? T itu apa artinya? Takwa. Bocah kok ya jan gemesi ngono modele. T itu artinya apa? Takwa. Wes Mas aku nak kupingku jublek dhewe iki. Takwa. Nggih. Betul. Niku usaha. T takwa usaha. Usaha kita diwajibkan berusaha. Kayak sampean iki macak sinden. Nggih. Tapi aku kok mengro ning pondokan ning tempat transit sampean nguyuh kok nguyuhe ngadeg. Ora sama ngomong kok Mas. Ora sama ngomong gitu. Lah aku ya isin kok ya. Iso. Usaha. Usaha. M manembah. Oh, manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Nggih to. Terus bar M terus P nyusul. P apa P? P niku praktis kudune. Macak iki kudu praktis. Delok aku delok wis ayu to. Ayo. Delok kesing lho. Boyo. Hei, polahane kok kaya Sip ta Mas. P niku praktis. Jenengan dadi sinden katanya pun pinten tahun to yu? Sekawan dosa. Suwi men to. Nggih. Dadi sinden pun pinten tahun? Sekawan dosa. Lah bar aku wis renek kabeh. Ngaten niku sinden nggih berangkatnya sinden napa? Mayang napa campur sari napa tayo berangkatnya jenengan niku? Berangkate kula. Nggih. Kula kentrung. Kentrung Mas. sing mbombo karo Jawane niku lho Mas. Oh iya. Oh iya. P terus P praktis U supaya unggul. nek wis praktis sih unggul uripe. Nggih. K terakhir. Ya karepe ki yo ben entuk tambahan saidik ngono lho Mas. Oh iso golek tambahan ini. Bersih dusun Banu yu. Banu. Aku nek nyeluk yu, Mbak, Nyonya napa Nyah. Ya sak geneme mong genah nak rai-rai naga ngono ya ora apa-apa kok ya iso. Gak ketok akeh sing tertarik karo sampean. Mbak ngaten nggih? Nggih. Inggih. Malah koyo ciduk dawet ngono Mas aku. Ya ora apa-apa ngene akeh sing goleki ya Mas. Iya. Tapi kan manis. Alah manisone tapi nak rata wadus. Ratus ya ben to. Ben. Ya ben ya wis ben. Sing rata wadus ngono lho. Supaya ben terang jare. Ora adus, aku mau adus ning transit tempat transit. Prancis po. Transit kok Prancis. Tadi sudah ketemu siapa saja di acara bersih dusun Banu niki Mbak tadi. Nggih. Kene iki apa Mas Banu? Banu. B
NU mau wis tak artekne. Ya iya. Maksude ning kene iki arepe sampean arep nyumbang apa ngono lho. Aku ya wis nyumbang ngene iki to Mas, arep nyumbang apa-apa ya ora iso Mas. Lah nyapa? Lah aku rene golek dhuwit men kok nyumbang. Maksude iki arepe urun rembug apa? Ya ngene lho Mas. Piye? Asik. Kowe nyapa kowe iki kok iso asik piye. Ya bersih desa ki bersih dusun. Bersih dusun ya. Nggih. Bersih dusun ki awake dhewe ki awake dhewe ngono ndase melok sapa nak awake dhewe. Iya. Piye. Piye? Piye? Bersih dusun iki supaya awake dhewe ki iso bersih. Bersihi. Awake dhewe neh. Bersih ya jiwane ya ragane. Jiwane ya ragane. Mong tapi anak Mas, aku dhewe salut karo panitia Mas. Panitia salut nggih. Ya mergo kan ya apa wi gupuh ngono lho Mas. Gupuh. Ki jarine Kyai sakdone iki ngene. Piye. Ketoke wakrab ngono to. Piye. Aku nak kleru aku yo bener-benerne to Mas. Iya, karek Enek dawuh ki ngene, mangkana yuk minu billahi wal yaumil akhir. Fal yukrim. Dzaifahu. Baik. Sing sapa wonge iman nang dina kiamat lan dina akhir, kon mulyake tamu. Iya, aku teko no Mas. Disubyo-subyo. Disubyo-subyo. Daharan metu kabeh. Ora nggur panitia tok Mas. Rene iki bojone Swata ki. Mas Rurah kuwi lho. Mas ki anu Mbak tumpuk kene kancaku sekolah nang Senori kono. Oh. Ndang golekno obat nyamuk. Lah kok aku bojone Swata iki sapa Swata ki? Kulon kuwi lho. Oh. Sik to kowe kok ya kenal bareng to karo Swata karo Pak Kiai bareng kok kenal kabeh to. Kuwi mbiyen apele karo Swata karo aku Mas mbiyen. Apele Swata kuwi? Kuwi Mbak Mas Rurah kuwi. Iya. Lah kok aku moro to lah kok dikeki Dang Mas golekno obat nyamuk. Nyapok dikeki bantal. Lah wong aku iki rono ki transite tak leh nang kono to Mas Benedek lho Mas. Benedek. Ketanyalan to Mas. Lah kok nang kono kuwi kok ya kuwi mang. Disuguhi obat nyamuk barang. Kon ngemah apa piye aku. Ya sampean ben macak ben ra dicokoti nyamuk ngono, karepe ngono. Ngene iki awake dhewe ngene iki introspeksi diri, Mbak. Acara agenda rutin tiap tahun wujude bersih dusun ini ben apa? Mengenang leluhur-leluhur, pepunden-pepunden. Dadi ngeling nek wong urip ki bakal nanti wong urip ki mesti bakal mati, gitu. Sampeyan barang ngene iki ra roh aku apa sampeyan sik sing meninggal, sapa roh sampeyan tuwek aku nom, sampeyan sik sing budal. Aku kan ora roh. Ora aku budale. Upama aku umure sing luwih tuwek kok sampeyan, sampeyan enom. Terus sapa ngerti sampeyan sok panggah budal dhisik. Aku nak ya ora roh. Ya aku yo nggeret iki kabeh to. Nyapa kok dhewe kaya wani aku kaya iso. Wong mati ki lho, nek menurutmu piye, Mbak? Ya wong mati ki parane nang ndi? Wong mati yo parane ning Gusti Allah, ning akhirat. Ora iso, Mas. Lho kok gak iso? Ya manut sing gotong. Gowo nang pasar ya monggo, go nang kuburan ya monggo. Yo mesti nyawane iki lho, nyawane. Ngono ya. Wis takok, Mas. Oh, takok. Sing dhuwur ae ora usah ndendekan. Bahaya. Karuan aku golek. Aku wis kadung diulang Mbah Yai Sakdun ngene iki wis. Tenan lho ya. Tak bedheki tentang wong mati kudu iso gelar iso gulung. Awakmu wis mendeklarasikan diri sebagai santrine Kiai Sakdun. Heeh, tak bedheki saiki. Nyapa to wong mati ngono kok mesti dikeki gelu. Gelu tuh gitu, kepelan kan Mas? Gelepungan ki lho. Wingi nek dikeki kasur no turune ra tangi-tangi Mas. Ngene lho Mas ya. Kene apa wong mati kae kok dikeki gelu ki rata basa Mas wi. Piye? Jarene yaine Sakdun ki ngene. Piye? Aku panggah kok kono lho. Nyapa aku nak kleru ben salah wae Puk, ben ngono. Ya piye? Ngene. Duh, nyapa kok beker lho malah. Ora didhawuhne iki ngene, idza mata ibnu adama ing kota amaluhu. Ilamin salasin. Sedekah jariah. Ngilmu manfaat, anak sing soleh. Hubungane karo gelu. Ngene. Wong anak Adam ki besok kabeh mati. Ki kabeh tunggale sampean ngomong nemeng lho. Sampean dhisik ya ora apa-apa, aku keri ya ora apa-apa mang lho Mas.
Asemi malah dibales. Kuwi kabeh besok pedhot, Mas. Terus coba perkara telu. Perkara telu. Siji. Telu ngene lho. Telu kok ngene lho. Telu ngene. Lah sing sitok turu, Mas. Iya. Terus telu, heeh. Yang angka pertama sedekah jariah. Oh, Kaya dene nyuwun sewu. Nggone Mas Suryono wi. Bapake wi wis wakaf masjid Gudi, Mas. Oh, wakaf masjid. Ngene Mbah Wardi jarene karo Mbah Dok Karsi. Nggih ta? Sing wakaf niku lho nggih. Nggih. Nah niku kuwi ambek wong termasuk sedekah jariah. Ambek wong esuk wis sedo, nek dik dienggo salat, dik mili terus. Ora kok mili, Mas. Sik nampa ganjarane mili apa banyu kok ya. Oh iya. Asem. Ya. Mili banyu ta? Oh iya bener. Ya ora mesti, Mas. Lah apa mili apa nek ora banyu? Wedang. Oh iya. Lah ya wedang banyu kok iso. Ora mesti, Mas. Ya banyu kan putih. Heeh. Ya nek wedang kan enek bubuke. Oh iya. Wis enek kopi men apa Mang? Urung enek, nggowo dhewe aku, Mang. Terus bareng ngono, bar amel jariah. Sik amal jariah ki, Mang. Termasuk melok nyengkuyung, termasuk pendidikan agama. Masjid. Ora iso nyengkuyung bondo ya nyengkuyung tenaga. Ora iso tenaga ya pemikiran. Ora iso pemikiran ya donga. Kuwi wis padha wae. Tunggalane kono mati dhisik Pak Keri bareng kuwi Mang ya termasuk donga. Oh, piye? Donga. Perkara mati dhisik mung piye? Donga. Kuwi kok iso malah kaya terus kedua bar amal jariah. Ilmu sing manfaat. Ilmu yang bermanfaat. Maknanya gimana? Nak duweni ilmu iki mung sing agama Islam lho ya. Isane bismillah ya diwarahne bismillah. Isane Fatihah diwarane Fatihah. Nyuwun sewu kanggene putra putri nak bisa suratul Fatihah niku sing marahi wong tuane. Oh, ngaten nggih? Diusahake nggih. Nggih. Bocah sing cilik, niku nek iso pertama kali sing marahi suratul Fatihah niku wong tuane. Oh, ngaten nggih. Nek iso lho nggih. Nek iso. Kabeh niku nek iso lho, Mas. Ilmu yang bermanfaat. Ambak wonge wis sedo nek ilmune jek dicakne. Cek dicakne ilmu liyane barang lho, Mas. Kaya dene pengarahan sing apik. Dalang. Sinden. Ngaten niki jenengan nglatih anak-anak. Pripun? Dalang sing urung mampu wedokan. Lah yo, aku to. Iya ya Mas, aku ngerti nek sampean iki gung mampu nang kono nggone kok ya, Mak. Iya. Iya, bener kowe ketek ora percaya modelmu, Ilmu sing bermanfaat. Terus ketiga yang terakhir, Mbak. Anak sing soleh. Maksudnya anak sing soleh? Anak sing iso mbangun minturut nggone wong tua loro, iso mendem jero mikul dhuwur, migunane tumrap nusa lan bangsa lan agama. Oh, upamane sampean kudu iso anak sing mendem jero mikul dhuwur. Sampean momo duwe anak, terus anake sampean mendem sampean ngono. Ya ora ngono to, Mas. Lah maksudnya piye? Maksud iki aja ngantek nglirwakne wong tuwek, ngisin-ngisinke sing tuwek ngono. Ngono artine ngono. Iki termasuk anak sing soleh tunggal iki Mang. Ya anakmu mbok endi to, Mas aku ngono. Heeh, sapa kuwi? Mas Lurah. Oh, Mas Lurah. Tak pondokke nang Jawa Tengah kono lho. Oh iya. Apik. Weh, kita ku akrab puno modele. Domunge kanca sekolah SD lho Mas mbiyen. Wow, karo Pak Lurah? Gong ya aku, Mas. Oh, karo kok Lurah gak ya? Pak Lurah pundi nggih? Oh, menika ya Allah, nggih sik timur. Ganteng. Kok iso ganteng bareng lho. Aku nak wong ganteng kudu nang nguri kono Mas. Lah aku nang nguri ngene Mas Lurah kono. Awor sapi Mas aku. Lah salahmu awor sapi kok iso. Ya alhamdulillah duwe sapi bareng. Mbak Tumpuk. Niki banyak permintaan lagu. Emang ya enak ya Mas, Bang? Budi, sisanke kene. Iki permintaan ada sing ninggal katresnan. Sik tak wacane siji mboko siji nggih. Nggih, tak waca sik karo karo disambi. Mas Puji meng njaluk greges. Kok greges? Griges kok greges. Ya. Nyuwun sewu Mas nggih. Nggih. Ngapunten. Iya. Iya, lho nggonku nyamput dinggo kono. Ngimbangi kok ora. Sugeng rawuh Mas Dalang, mugi-mugi rahayu saking kula. Ya.
Sapa iki? Pah Warin. Oh. Nuwun gending gubuk asmara. Ya, matur suwun, Sik. Ki enek neh. Sampurasun Mas Dalang ingkang kondhang kaloka saknuswantara. Mas Dalang kula nyuwun gendeng. Gending. Wo dikeki wulu iki. Ora, wulune jabutan. Aku nek dikeki wulune nyuwun gending ayang-ayang saking kula ibuke Hilna. Ya, terima kasih. Enek neh, sugeng dalu niki saking grup Rayap Kecil. Nyuwun gending kutut manggung mandhape Jambu Alas. Biyuh, matur suwun. Waduh. Manggunge sawi. Aduh men kek. Lah iki lho sing niat njaluk lagu ya iki lho. Ngantek diketik. Heeh. Ngantek diketik lho, iki lho. Wah, Wantol. Sugeng dalu mak cange saking kula Ibu Wartiah kalih Bunda Pikah. Wah. Niki macane Pikah napa Pikah? Nyuwun gending ninggal katresnan versi jaranan salam kagem sedanten masyarakat Dusun Banu. Mugi kabul kajatepean tambah kathah panene tambah kathah subur bumine selamat sing ditangkap ugi selamat sing nanggap. Amin. Oh, iki lho gambare. Wah. Nggih, jan. Pisang geni. Grup Polangan Sapi. Polangan sapi ini to, Mas? Polangan, Polangan Sapi to iki. Mbah aku waduh. Bapak Sedik, Bapak Budi, Bapak Supat, Bapak Warsono. Gending aja lamis, mandhape blandhong. Ana neh. Assalamualaikum Pak Akbar, Mbah Jarno nyuwun gending gubuk Semara. Akeh gubuk Semara, kenang-kenangan nih Mas paling. Podang kuning matur suwun. Ya, Cek enek meneh lho iki. Wong akeh iki. Kurang siji. Bakul sapi sak rombongan. Ya, iki. Sak kandhange. Nyuwun gending kelinci ucul kalih sambel kemangi. Wah, bakul sapi nyawer sak juta niki. Bakul sapi susuk 950. Iya. Yo. Saku ta puwadang ngono. Nggonmu tak bukake sik iki. Pah, iki rokok rokok demenane cacah lho. Sukun. Nyuwun gending kagem Ibu Pasri, gending kangen lan ayang-ayang. Ya. Wah, sakmene kae. Karek mbongkoki. Ya, saiki bersama sinden-sinden Astabrata ya. Jano. Mbak Denko. Mbak Deni Denko. Ben menemani saya dan Mbak Tumpuk. Santrinya siapa tadi? Kiai? Mbah Sadun. Mbak Sadun, iya. Mangga Mbak Denko katuran jumeneng sepot ana sing gumyak to. Yo. Dalu selamat malam, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Iya, mantar kaya bledek iki. Iki jenenge sinden semangat yo ngene iki, jiwa muda yo ngene iki. Aku mengi naga lah kok teko neh bledek. Nyapa? Sindene pegeblok kabeh ngono? Ora kayak cumpleng. Cumplenge sendanu kuping kok bathuk. Gak kok kene nek ndeler dhewe. Ayo disalami no. Salaman. Wilujeng dalu, Ning. Dalu. Ning. Ning. Nyapa? Ning ndi? Duh.
namanya. Namanya siapa? Nyapa tak kok jenengku? Syukur. Wis syukur. Takok kuwi emoh mangsa. Iso malah nyalahne kono. Lah iya. Tekoki aku lho koyo aku. Mbak, namanya siapa, Mbak? Nggih, kula Deni. Oh, ngaku no Jajal rumahnya mana, Jajal? Rumahnya mana, Mbak? Nyapa tak kok omahku? Arep dolan omahku kowe? Ora. Arep ning ngene kok karo aku. Wani karo aku. Syukur we. Wani-wani piye? Nyapa? Jenengmu sapa? Wani apa piye karo aku? Syukur. Gak wani aku. Iso gak wani aku lho. Mbak Denko ini namanya. Loh, Iso jegok iki lho. Segoke pasu kok dedek. Mbak Denko dari Kota Angin Kabupaten Nganjuk. Dan manis. Iya manis ya. Mbak Denko. nggih. Niki permintaan terbanyak gubuk asmara. Iya. Menteng men so. Lah ya ora apa-apa, permintaan terbanyak harus dipinangkani, ngono. Dipinangkani. Nggih. Bawanono mak tumbuk pamerno karo warga masyarakat Banu sampeane ora mung pinter macak sinden ning ya iso nyuwara. Suara kirik. Suara ya, Suara kirik ritak nyampo. Iso gedhi aku kok. Yo bawanono, ya. Pocung bawane gubuk asmara. Ya. Sak pinten Mak Bandi? Iya, Mak Bandi. Jenenge dudu Bandi kuwi. Sapa? Ronaldo. Nggih sak metu-metune Mas nggih. Nggih, ora apa-apa wis to. Kadang ya ngene iki suara-suara buta. Ora apa-apa. Ya. Sapa sing raruh kok sok? Ya. Wah, apik tenan. Urung Mak. Urung mak, lanange metu. Ya. Nyingkar nyingku. Alah lek kemayu. Kemayu tanding tanding tang. Tang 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 tang. Koyok ngene kok santri lho. Kaya munyok. Nyok ya ben dimangane kethek. Wiwi. Ya. Tane nyingkar nyingku. Alah pintere entang tang tang tang. Tang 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 tang. Sayang anak, sayang anak. Aku kok nek digomleh geret-geretan anak tenan piye? Lingsem. Ya. Yen ki. Allah. Lah kok dicolong iki lho. Ya. Sing Kok nyolong sapa? dicolong sampeyan kok. Ya teko ngarep to. Lingsem ya. Iya Mas, nek kok ngarep ra penak Mas. Ya. Megah aku. Meres. Meres Jere rong mambu. Apa to kuwi apa? Apa to kuwi aku ora genah kok. Gendeng. Bawa ki lho, bawa. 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 Bawa Kok nganggo kae. Ya salahe. Harus sing mendang dikai kane kowe. Ah, sampean seneng karo sing endang. Ora mesti Mas. Mesti. Lingsem Zem. yen ki muntah. Cengkok eleh jemotos lho. Kemayune ra. Ayune. Entuk sampean nek pamo karo yoga-yoga ki sing sampean senengi sing endi? Heeh, yoga astabrata nem kabeh semene iki mau memilih Kira-kira sing dipilih sing endi? Ya panggah Mas Bandi no. Oh sing geder. Wiliyane meneng gremet ae Mas wi. Oh. Gremet apane? Anu mijeti apa sing kesel Dik. Seneng aku. Senyum lho. Wonge senyum. Senyum no nek karo aku, nek karo sampean kok gelem. Ora Wonge terus guyang-guyu wis ngedap-edapi nek Pak Bandi niki. Oh elok niku. Ora jarike tok sing diwiru. Heeh. Pipine diwiru. Niku cat wis sepuh kok ora. Ya, Ya, aku nek ora karo kasihku ki gak wani aku. Ya. Arep ngomongnya tengkleng aku ya sawat bathukku engko. Ya. Tekan ndi Meng? Yai Sadun. Lelam hukum. Ora ya. Lelampahan kangka uri
Sing penting nguri padha ya wis to. Iya. Ceng kok ndeledek ya. Ndeledek kon dhuwur kono ki saka gunung. Tresno tulus suwi Mas ra tau petuk tulus aku. Kok iso goleki tulus barang iki lho. Suwi ra ngruwat ning kene terhan suwi. Suwi. Saiki rambutnya dawa apa, Mas? Tulus ki wong endi? Tulus ki wong endi? Tulus iki dalang ruwat. Dalang ruwat. Pengen diruwat apa piye? Mboten. Heeh, dalang ruwat bareng ngruwat iso sewejenan karo gendakane to. Sayang. Dalang ruwat model piye ya? Nak bar dalang tak sureni, Mas. Gogrok kabeh. Sengkolone. Yo. Tresno tulus najan engku buk asmara. Yeah. Sip. Ya, gubuk asmara ya dadekke ya bersama Mbak Deni Denku. Oke, coba kaya ngapa? Yo terus. Maka buka celuk mawon, yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen aku leren ing cagak ngabak tulisan warna abang tondo isih prawan Menika wonten salam ya. Assalamualaikum Mas Akbar wilujeng enjing ya. Kula Mas Ega saking Rayung Senori Tuban pikantuk salam saking kanca-kanca Cakraningrat matur sembah nuwun nggih. Yo nggih, lanjut Mbak Denku. Catetan sajroning ati datan luntur saya marah hati aku kowe dadi. Oke, tarik. Hey.
Nyapa kok ngono? Ben mantul, Mas. Oh iya. Cocoke enak ikune. Oh iya. Kaya eko barang. Ya dintekke Mbak Denko, yo. Cadetan sajroning ati jasan luntur kaya ati kowe dadi garwa Matur suwun. Ya, kaya melok-melok. Ya ora oleh ya iso. Niku wau minangkani pamundutan terbanyak Mbak Tumpuk. Nggih, Gubuk Semara. Gubuk Semara. Heeh, Gubuk Semara. Masih